mukti palapas sesanti jaya sumanggem tunggal nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas apa kuwi mangga lanjute ora liya amung kejaba rembulan kasengsem monggo Dik Cinta dados Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning medul citramu mong lembayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun dan ngeri endahan nyang sepake ibarate mega kang pacah pamore sama jangan dikandat nyawa serane Wanciratri aku tansah nganti
yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadul citramu mung lumayan saya indah rinumbukan lintang-lintang nora jeleh kesengsem anggon punyaman Manen manangot maning tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kandhang karepe lamun dadari endalan nang semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang. apa sing musik lho Sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku Nggih. napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset e Bu nggih napa ayo ngadeg ta ngadeg Hah Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. gegere perkara apa Mbah perkara apa mau. apa nembang apa Monggo sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik. gak aku ngono kuwi ya Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. oke no dipargoikan no apa wis monggo Apa ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani Ini lagu spesial buat
Ndargombes. Dargombes iso dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Bes. Ser. Ya. Apa? Mas Tris? Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes, duduk dong, bes. Endi? Emang? Wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep Satu kali buyar lagi. jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh gampang ceritanya digedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yuk. Coba jibiti. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Kan nek jajan. gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri oh, masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Wis sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa Iki fotoku pembuka. mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Eh. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo.